akan ke sana, akan membantu. Niki damel napa dik? Niki damel kaken reng kalih usuk ajeng bangel ya menika. Oh nggih, niki sampun dik. Niki sampun rampung. Sampun rampung. Nggih. Nggih, kula melanjutkan perjalanan kula dik. Nggih matur nuwun nggih. Nggih, namun dherekaken sugeng tindak mawon, mugi selamat dugi sampai tujuanipun. Nggih, matur nuwun nggih. Ngelihat saya, ngelihat saya. Aduh, sapa kok ana nganggo blangkon? Aku urung kenal. Wis ngendi kan?